Semoga dalam lindungannya
kula tingali sampean ketinggal sedih. Gus. Ya. Momongan kula pendha niku sing kula anggap jiwane luhur niku sampean. Nadyan wiwit kuncung ngantos gelung ngapa pacoban, nyatane sing sabar dhewe ya Ndika Ndara Puntadewa. Wong sabar niku tegese pinter meper marang kanepson, jiwanipun tansah linambaran rasa syukur. Wong sing pinter syukur niku tegese tansah ngaturake panuwun mring pangeran. Lila legawa nampi napa kemawon lelampahan ingkang sinandang. Dados tiyang ingkang gesangipun linambaran rasa syukur tartemtu sembada nyipataken rasa susah lan gelo, anane amung marem lan tentrem nampa kanyatan adiling kodrat. Kiai Badranaya pancen bener lan kepara nyata kabeh kang dadi dawuhmu Kakang. Waleh-waleh apa Kakang? Atiku rinidu dening wayangan, pangangen-angenku ora bisa wening. Ora liya saksidane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening Jawata. Kakang Semar, nadyanto nalika iku aku maksih timur parandene wewayangan kang mengkono mau ora bisa ilang saka cipta pengangen-angenku. Luweh-luweh maneh lamun to sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening Jawata banjur sineksa kacemplungake ing paksiksan neraka ya mani ya ing ya mani loka. Aku tinitah dadi putrane kakung. Mongko pangudane Kanjeng Rama Prabu, anak Anung Anindita bocah lanang kang mursid biswa mikul dhuwur mendem jero. Ora liya ya mung kudu aku kang bisa nyuwargake Kanjeng Rama Prabu dalah Kanjeng Ibu. Nanging kadiparan ingkang tak tempuh ternyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntaning tekad merga saka dosa ingkang sinandang dening Rama Prabu. Mula Kakang Semar ora ketang amung seklimah aku eneh ana katrangan supaya bisa dadi pamacut laksitaning laku kang bakal ndak tindakake Kakang Semar Badranaya. Nggih. Ngaten nggih sinuwun. Sing jeneng wong urip niku nadyan uripe wonten saklebeting kodrat manungsa tasih dipun wenangaken budidaya. Namung sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu miwah teng Ibu Dewi Madrim kala wau nyata dados piranti ngenepi sambutanipun dumawaing karma pala ingkang kedah kelampahan. Pinten-pinten kalpatan ingkang katindakaken dening manungsa menika kedah wonten unduh-unduhane sapa nandur bakale ngunduh ngaten nika. Kula tak dongeng kula wiwiti saking nalika ingkang Rama bebedak dumadakan kalepatanipun ingkang Rama nalika semanten jemparing kidang. Mongko kidang kala wau nedeng kacumbana kalian kidang estri. Ingkang Rama boten grahita lamun kidang kala wau panjalmanipun Pendhita Linangkung ingkang winastan Begawan Kimindama. Banter banget lampahing panah ngenani kidang ingkang nedeng saresmi kala wau badar sejatining wujud kumaranipun ngendika dhateng Prabu Pandhu. Prabu Pandhu mara gatekna kandhaku aku ora ngluputake nggonmu mateni menjanganing
kesusuning tumindak munggonmu nuntun marang tindak daksya kuwi dununge klirumu. Ya kene kok kowe ora sranta nyeratekake sak rampunge nggonku salulut karo bojoku menjangan wadon. Mongko wong sing budine luhur lan ambek utama kuwi apa ana sing gelem nangsaya marang sato kewan kang lagi salulut. Awit wektu kang mengkono iku wektu kang banget nengsemake tumrap sakabehing makhluk. Mekaten pangandikanipun Begawan Ki Mindama satemah ngupatani dhateng ingkang Rama. Samangsa ingkang Rama nindakaken sarmi kaliyan salah satunggiling garwa inggih mriku dununge ngantakanipun. Lan malihipun sinuwun nalika ingkang Rama mituruti panyuwanipun ingkang Ibu Dewi Madrim ingkang idam-idam kawuran kepengin nitih lembuhan dini Bathara Guru boten maringaken awit badhe nyuda kawibawaning dewa nanging rehning Ndara Pandhu hamrung tekadipun dipun lilani kalian Bathara Guru. Nanging mawi pamundhut benjang sedanipun Rama kalian ingkang Ibu Dewi Madrim kedah siniksa cinempungaken ing neraka jahanam sinuwun. Kagiatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana jagat dewa Bathara babar pisan aku ora nduga mono lamun to lelakone pait kaya mangkono Kakang. Inggih Ndara. Banjur sakwise Puntadewa mangerteni kahanan wong tuaku ingkang siniksa ing Candradimuka, apa sing kudu ndak tindakake Kakang Semar? Inggih. Nuwun sewu kula tak matur nggih. Atur kula niki lelandasan kalian sabdane utusaning Gusti ingkang pungkasan. Wong niku yen pun seda antarane sukma kaliyan raga niku pun pisah. Babagan kadonya niku kabeh dipun tinggal kejawi telung perkara. Siji amal utawi darmanipun nalika urip, angka kalih ilmu ingkang piguna tumraping bebrayan. Dene angka 3 niku dongane anak lanang sing soleh. Kula mboten mejang, kula mboten perlu tutur, kudune sampeyan isa nanggapi dhateng anturipun Semar sinuwun.
ing mangke nuju ari radite cemengan Srinata Ngamarta Prabu Puntadewa sumawana para kadang Pandhawa nenggih Raden Werkudara risang Harjuna miwah kembar kemanikan dahat denira manakung puja brata aning madyaning sanggar pamujan wis antuk Sabtu hari kalenggan mangke semedi maladi ning meminta nugrahaning Bathara Luhung apa to darunane mangkono labet para Pandhawa dahat mrihatosaken dhateng sedanipun Kanjeng Rama nenggih Prabu Pandhu Dewanata miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Yekti kenceng tekate sang Pandhu putra tanedya juga rengginira sekung brata semedi maladi hening. Yen to dereng antuk palimarmaning Jawata ing jawi pepak ander sanggiya para garwa miwah sentana ingkang samya handherek pisungsung tata rakit sesaji ing pagelaran sanggiya para putra miwah tamtama lan punggawa siyaga romanti kaprajuritan jagi katentremaning praja tinindhian dening putra Narendra Ngamarta nenggih Raden Pancawala Rap sidhem permanem sayekti tanana baneke walang alisik samirana datan lumampah gegodhongan datan obah ingkang kapiyarsa amung kekidunganing para brahmana miwah para wasubitri sewa sugata miwah para nimpuna kang samya hanyang kuyung subrataning para Pandhawa Prapteng titiwanci sang nata keparang juga Radinira Semedi murwani bawa rasa imbal ganti kelawan para kadang dadya mangkono panglucitaning galih lamanta kababaring lisan
Tuan sembah niring ulun kapurba ring sang murbeng rat sahana nikang dan kanang sihing tasih mawe buka sawagung ring telahan yan kanang mamujwengo dahat katedha purbaning Hyang Mahawikan muga ambabar apa padhang marang sagung dumadi mengkota Dimas Werkudara Arjuna lan sira kembar ana dawuhmu apa mbarep kakangku wonten pangandika ingkang adhawuh Koko Prabu wonten pangandika ingkang adhawuh Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu Yayi Aunana Windanana aku saguh ora bakal udar saka Semedi lamun apa kang dadi niat turusing Pandhawa mau durung kaiden dening keparenge dewa ingkang akarya jagat Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Madukara menawi perlu dinten mangke kula ugi nderek sumusul wonten kayangan Junggring Saloka menawi saking keparenging Jawata marengaken kula badhe sumusul Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewanata kalian Kanjeng Ibu Dewi Madrim Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi saha jajar miwah bemertawu kinten kula sami kewala Yayi pun kakang nerdo nrimo ya kaya mangkono mau ing gegulang marang kalantipan sarta gegulang marang bebuden ngelingono pun kakang lan Siadi iku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa
persasat sarirane Kanjeng Rama Prabu Pandhu pribadi ingkang jumeneng ing Ngamarta iki raga 5 wujudipun Kakang Yayi Werkudara Dimas Janaka lan kembar. Aku minangka putrane Kanjeng Rama Prabu Pandhu dadi putraning Narendra kang wis kawentar kawicaksanane miwah pambegane pun Kakang lan Siadi sak bisa-bisa kudu bisa dadi teka palupi. Mula Yayi aja lali welingipun Kakang. Mungguh wong urip ing alam padang iku mung ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi kang bisa nyirep kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene anda kencana ingkang nyantosane mancat marang ing kasuwargan. Lan uga bebuden iku dadi kekuatan gedhe ingkang kudu dijaga kasantosane. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kelanggengan. Lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng kang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal ambabar suka tresna marang sak pepadane urip. Merga kanthi bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung ingkang bakal bisa woh daya kawibawan mula kang saka iku Yayi. Rehne Siadiwa semanteng lan maligi tunggal tekadmu kelawan pun Kakang. Uga ora bakal kendhat mung tansah budidaya meminta marang panguwasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim tumuli diyapura sakat taing dosa lan keluputane tumuli kapapanake manjing ing swarga langgeng. Kang mangkono pun Kakang lan Siadi wis jeneng ora kainan pinutrakake dening Kanjeng Rama Yayi. Wah yo muga-muga dewa sing gawe jagat iki ngudaneni apa kang dadi lekasmu sasedulur. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesongko Nalendra mbak maro sing sangka katriku mulung mangrempahing wadya karada kura ora reka kiri Tidem saksana ing mangke kapraban sabda utamining Narendra Agung ing Amarta Prabu Puntadewa dados sakoling mangke tidem ing sanggar palanggatan dadya kagat kang mulat ana cahya ingkang sumlorot saking wiyati dupi sirna kang cahya wenteh jauta sithik pangudal-udal Bathara Kaneka putra ya Sang Hyang Bathara Narada ajog saking wiyati dadya kaget kang sami mulat sumengkem hangus wapada.
Tahta para asari tumonton ring Sang Dwija kadyoge warjiwa gagas ing tias keoraning karyanira tanantuk samyomyat rengganing prabota kawula nuwun dereng sakwatawis dangu pangijo wantah pukulun ing sidik pangudal-udal kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Hyang Adi pukulun. Wah, brekencong Pak Bu boleng nangka basa kemrapyak mengkare betone kukerukak. Ulun tampa karya bombong tias ulun umpama ora liwat pangestu ulun tampanana kaki Puntadewa dahat kapundi saengga jejimat paripih mugi andayanana kasantosan durung sawetara suwe rawuhmu nrada kagekku basaku kadura. Iya ngger Werkudara ulun tampa. Akarya bombong pangestu ulun tampanana ya Werkudara. Ndak pundi dadi suwiji dadya Jaya Aji Kawijayan. Semanten ugi pun Arjuna ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka pukulun sidik pangudal-udal. Ah iya Janaka. Wong bagus tulus ora kaya Janaka. Ya tak tampa pangestu ulun tampanana ya ngger Janaka. Dat kapundi saengga jejimat dayane tumrap gesang kula pukulun. Kula ngaturaken pangabekti pukulun. Ya kembar kemanian. Pangestu ulun tampanana ya. Kula pepundi saengga jimat pukulun. Ya. Jian pepak kabeh para kadang Pandhawa. Menawa ndadekake kaget ing tasira, ulun ngejawantah jujuk ana ing sanggar palanggatan ing ri kalengganiku. Kaki Puntadewa. Nun inggih pukulun. Estunipun mekaten. Tumunten paringa dawuh. Menggah menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing negari Indraprastha. Ya, iki ngene, Nger. Waleh-waleh apa sejatine kejaba tuwi marang kawibawanira sakadang nggonira mengkoni negara Ngamarta. Nanging uga kegawa ing rikalungguhan iki. Ulun nyangkul jejiban supaya matedhakake dawuhing Hyang Giripati ya Bathara Guru. Kinen matedhakake dawuh marang jeneng para kaki lamun ta
ulun kene nimbali marang jeneng kita Puntadewa munggah marang kayangan Jonggring Saloka bareng sak laku ulun dina iki uga mekaten kepareng paduka pukulun Gusti eneng wigati apa Janur Gunung Kadingaren pukulun para guru nimbali Kakang Barep para kage ngendika Kagen Rada nun inggih pukulun kepareng enggal paring dawuh menggah menapa dene pukulun Bathara Guru hanimbali kalian Koko Prabu. lah iki ulun ki nek medharake ya yektine bakal dadi perkara nek ora medharake wong nyatane kedadeane kudu kaya mangkono Ora sah ndadawi giring-ringo Mara kage Wedarna wigati napa Kakang Barep arep ditimbali ning kayangan yen arep diparingi ganjaran lelabuhan apa sing wis nate ditindakake marang Barep kakangku koso baline yen pancen arep nampa pidana dosa banjur dosa lupute apa dene ditimbali nyang kayangan Werkudara nggih ngene ya Ger sejatine ulun iki ora sumurup ingkang sak nyatane monggo apa wigatine dene Kaki Prabu Puntadewa katimbalan marak sowan menyang kayangan Suralaya merga ulun iki ya mung sak derma nampa dawuh Wang Pramesti Adi Bathara Guru dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane weh lah aja grenang-greneng lho ulun iki ora nyumurupi tenan Werkudara monggo kowe mau kandha nek diwedharke bakal dadi perkara nek yen mbok wedharake kowe ya ewuh pengewuh saiki rasa nganggo ewuh rekewuh kage Wedarna Narada kakeku wis ulun kandhake ana ngarep mau yen ulun mung sak derma mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru supaya nimbali Rakanta Kaki Prabu Puntadewa lan ulun kuwi nadyanto dewa nanging wektu iki ibarate mung balang watu saumpamane disawat ngalor ya ngalor ngetan ya ngetan ngidul ya ngidul mangkono Werkudara yen ngono ora ana bedane dewa karo watu kowe budal saka kayangan Jonggring Saloka kowe dikongkon karo Kage Guru supaya nimbali Barep kakangku ning ati ora cetha perkarane wah aja takon dosa lho kose urung-urung gak wis ngancam bocah iki ya jan kejem ora umum ngene ya Ger kowe tak kandhani ya dikapak-kapakno ya ngene iki Bathara Narada dadi ewuh jroning rasa sak temene ulun mangerti marang kersane Adi Bathara Guru nanging ulun mboya kena blakakake marang jeneng kita mungguh perkara lan wigatine mboya kena diwedharake ana kene mangko Adi Guru pribadi kang medharake marang jeneng kita kabeh Wedarna saiki perlune kabeh ben ngerti wah bocah apa ta ya iki wah jan ngoyak wae ya wis ngene persajan wae Kaki Puntadewa ditimbali amarga saka dosa kaluputane Kang Sinandang dosa lupute apa Gage Kandha dosa kalepatanipun Koko Prabu menapa pukulun rasa bingung wah Gage Wedarna dosa lan lupute sepisan nggone Tarak Brata Amatiraga kena den arani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya gara-gara ana ing kayangan nganti gawe menceting woting ugal-agil rengating singating lembuhan dini kawah candra dimuka umup mawalian nganti daya panas sumrambah kayanganing para Jawata geger mapuyengan walik watu dewa dewi Hapsara Hapsari kena daya pangaribawane subratanira ingkang tuwa saka mogane Kaki Puntadewa lan angka loro deksura patrape Kaki Puntadewa krana kumawani mapaki
drajating para Jawata. Kuwi Werkudara. Tandane apa? Madeg jumeneng Narendra Nyakrawati mbau denda nanging boya mawi makutha. Lah iki lho. Boya mawi makutha malah ngagem gegelung keling. Mongko ingkang wenang nganggo gelung iku mung Bathara Darma lan uga para Wasupitri kang wis katarima pasubratane. Turta jiwane ya Brahmana kang setengah dewa, mongko kaki Prabu Puntadewa iku salah sawijining Narendra ingkang asipat satriya. Nanging kena ngopo? Banjur kaya mangkono tumindake. Biyen-biyen ki dawa apa? Nalika mbarep kakangku dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa sing nyekseni. Kena ngopo saiki ngunggih perkara? Tak kira kakek nrada mung golek-golek. Kowe mung golek salahe mbarep kakangku, bloko wae. Awit wiwit tekamu mau aku wis ana rasa sujana bareng kowe dawuh yen to mbarep kakangku ditimbali menyang kayangan Junggring Saloka merga saka gedhene kaluputan. Mula yen pancen luput kena disiksa neraka ya mani. Neng nek wis genah perkarane gandeng mbarep kakangku mung digolek-goleke perkara. Wah, Werkudara sing ora trima. Aku tak takon yen to mbarep kakangku napa pidana, apa sing dadi pidanane? Saka wewenanging lan pangwasane Sang Hyang Giripati, pidanane ora ana liya kejaba mung kudu ngunduh wae penggawe, kacemplungake ana ing paksiksan langgeng yaiku cinemplungake ing kawah Candradimukha tanpa beda kaya ramamu si Prabu Pandhu Dewanata. Leng-lenging driya mangu mangungkung ganduhan rimang lirlena tanpa kanin. Kowe kudu ngerti nrada akeku. Piye Werkudara? Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane mung siji. Barep kakangku ya Werkudara, Werkudara ya Janaka. Janaka ya kembar. Ora ana bedane aku kepengin ngerti wates-watese manungsa sing nampa pidana kudu kacemplungake ana ing pasiksan neraka ya mani kuwi sing kepiye? Siji, mati kisas utawa mati sampurna. Mati kisas kuwi mati nesta kudu dilebokke ana ing pasiksan langgeng. Merga mati mengkono mau uga ora dadi keparenging sing gawe jagat. Cara-carane tetanduran kuwi sing ora mateng ning wite ya kuwi. Nanging ana panunggalane mati sampurna. Cara-carane tanduran kuwi wis mateng banjur bisa diundhuh. Kuwi sing bisa mati sampurna mulih marang mula-mulanira merga saka dosa kang sinandang dening Puntadewa, mula kudu dibanjut ana ing kayangan Junggring Saloka. Perkara paukumane Hyang Giripati kang bisa netepake Werkudara. Kowe mau kandha yen arep dicemplungke neraka ya mani. Wah, Werkudara sing ora trima. Sebabe ora trima? Aku wis kandha ning arep Pandhawa 5 kuwi jiwane siji. Mula gandeng Bathara Guru uga le nimbali mbarep kakangku mung kongkonan Bathara Narada. Mula dina iki mbarep kakangku ya diwakili. Wakile sapa? Aku. Boten namung paduka nanging Arjuna ugi sagah makili kula. Ugi kula penakula, ugi kula pun Sadewa. Kowe krungu dhewe. Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar. Tegese jumenenge mbarep kakangku diwakili dulur lanang kuwi wis sah. Mula rasah dadak nganggo takon sing werna-werna. Wah, dina iki gage gawanen ning kayangan Ladenana ngarepe pukulun Bathara Guru. Ana apane Werkudara, Janaka lan kembar ingkang bakal tanggung perkarane. Wah, rasah dadak kesuwen. Para, ayo Pandhawa papat adepno marang guru kakekku.
piye ta iki? Brekencang. Pak Pong, bolong nangka basa kemroyak mong kare betone walah. Kowe iki kepiye Werkudara lah kok dadi kaya ngono? Sing arep nampa pakuman kuwi Puntadewa lah kok wae lah. Janaka karo kembar kowe ya sing makili. Wah, itu ya ngono kuwi nek ora entuk rasah munggah. Gandeng kuwi dikongkon karo Bathara Guru. Mongko ora kasil tegese kowe mengko bakal dilereni nggonmu dadi dewa. Ya aja ngono, kok terus ngono kowe iki. Wah, Jan. Piye ngger Puntadewa? Lah kok perkara iki disagui dening adimu Werkudara, Janaka lan kembar. Yayi Werkudara. Piye? Rene wis cetha dawe pukulun Sang Hyang Bathara Narada. Lamun to ingkang nandhang luput iku pun Kakang, mula siadi aja melu-melu. Ora, yen perkarane genah kuwi wae urung karuan Werkudara. Nglilani gandeng perkarane ora cetha. Wah, tegese dewa mung arep golek-golek perkara. Mula dina iki barep kakangku aja nganti munggah menyang kayangan. Yen ana apa-apane tak sanggane wong papat. Aku Janaka karo kembar. Wah, bocah iki piye to kuwi? Uga mati kok diwakili iki kepiye kowe iki Werkudara? Yo ben. Mung kare entuk apa ora? Yen ora entuk ya wis kowe bali kono. Kowe sago tenan? Sago. Monggo yen ana pandangan apa-apa saka Bathara Guru tak adepane. Ya, mangsa bodho. Ulun mung saderma dadi kongkonan. Ngrawiting perkara mangsa borong. Lungiting budinira ana ngarepe Sang Hyang Pramesti Guru. Mengko yen ana apa-apa aja nganti nyempyok kelawan panjenengan ulun merga ulun ugi wis didhawuhake yen to sing nampa pidana kuwi mau Puntadewa. Nanging jatine Werkudara Janaka lan kembar ingkang bakal makili. Yo, yen ana apa-apa tak sanggane dhewe. Laku panglamunan aja nganti kawis to ya ngger Werkudara Janaka lan kembar. Ayo tak gendong le. Saking Pandhu nenggih kadang Pandha sekawan. Bumiring Bathara Narada nadyan trinasa datan ana jalma ingkang uninga. Parandene titah kang mrojol saka sela-selaning garu nenggih Prameswari Ngamarta Sang Dewi Drupadi. Sawetawis dangu Sang Dewi Gendra midhanget pangandikane para Pandha saking sak njawining sanggar palanggatan. Dupi Waspana keketeking gati uninga lamun kadang Pandha sekawan wis binanjuting dewa. Risang Dewi manjing sanggar palanggatan ngrungkepi padane Sang Nata Prabu Yudhistira. Sarwi ananging sesenggukan kawula arsa agung karuna. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung salebeting.
Kula labet kula cumantaka angengeti lampan ingkang gawat kados mekaten. Menika parikedah kula munjuk atur sinuwun. Yayi Drupadi, ana apa Nimas? Nanging saderengipun keparenga paduka nampi atur kula. Bilih menika sanes satunggaling panacat namung mligi mujudaken kasetyaning garwa dhateng kakung sinuwun. Iya Yayi. Ora dadi baya mengapa Mara Gages Yadi matura. Sinuwun, sinuwun. Kula nuwun sewu. Kenging menapa sareng Yayi Werkudara. Yayi Janaka miwah Yayi kembar saestu minggah dhateng Kahyangan badhe dados wakil sarira paduka. Sareng Dimas Werkudara Arjuna kembar sampun bidal paduka tansah kendelan kewala. Sinuwun hadeking paduka mangku negari bawat praja sak wewengkonipun menika yektos dipun sengkuyung dening para kadang paduka. Kawentaring jagat paduka menika Narendra ingkang bebuten luhur linambaran Mahambek Darma. Menapa paduka mboten nenget menawi kaluhuran lan kawibawan paduka menika sinengkuyung dening Yayi Werkudara Janaka lan kembar. Ketang setyaning para kadang paduka ngantos sedaya sampun minangkani dawuhing dewa. Minangka saira paduka menawi mekaten luhuring budi paduka menika titising memanggih paduka menika tasih surem. Tasih kawon dening pangemaning kadang. Lajeng menapa ginanipun sugeng paduka mangkih nista pocapane Pandha dene mboten nuwuni prasetyanipun. Legeking penggalih Yayah Tinata king Alugara Pranajane. Ewahaya ing pambudi Sang Nata Agung negari Ngamarta. Lewunging galih amung sampirasta ing pepundhake mracinani lamun ta Sang Nata Agung Prabu Yudhistira kemengan Badra Irawan. Badra rembulan Irawan mendung hangen danu ingkang hangalingi dadi peteng dedet hanglimputi. Jibek bebeking galih eling-eling Narendra ing Sabardrana lila ing bondo lega ing pati datanate karengon miwah datanate duka Sang Prabu Yudhistira. Parandene dupi nampi aturira garwa kinasih putri Pancawarna Dewi Drupadi kaya jinait telenging Wardaya. Angucap mantra wikrama kabeta saka mes guling manah mekar sairane sak gunung pitun gunung ngebaki jagat. Ladalah bujleng iblis laknat padha jig-jigan. Wah, jebul kaya mengkene kang kudu tak sandhang. Garwanipun Kakang Yayi Drupadi umpama lumeng bumi kureping langit iki ana bojo ingkang ayune kaya kowe. Ya lair, ya batine, ya njaba, ya jerone. Genep papat ngono wae, bo kaya ngapa tentreming wong sak jagat. Wah, ya rene aku wis ngunduh Dewa Agung Sang Dewa Meral. Iki wujude katresnanku marang garwaku sak sedulurku. Uga marang nusa bangsaku lan rasa bektiku marang Kanjeng Rama Prabu. Coba kowe tak gembol. Aku tak takon karo sing nguasani jagat iki wong ayu.
Oh, hey. Ah. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.